Enggi toh. Mas Enggi. Mas Enggi. Mas Enggi. Ayo lo Mas. Ngateni bocah yen urip golek Mas Enggi. Oh, Mas Sarimin. Kene Mas Awi katuran anu jumeneng kene Mas Awi. Munggah. Supatana Mas Galung. Jawa. wah ayo Mas. Sugeng rawuh Mas. Mas enten Mas Galong. Mas Awi pengendang handalnya Tulung Agung. Pengendangnya Bilowo karo MMT iki. Pengendangnya siapa? Mas Abilowo ya. Oh gitu. Oh pengendang tetapnya New. Oke. Mas Enggi. Ya Allah. Semane le. Koyok sik polos ngono ya Mas ya. Selak ngompol Mas. Mbak, lah piye tergantung pemusike piye Mas. Rodok rene to Mas empane koyok nang pendak ketok satri ya Mas. Aku wedi ya. Ya Allah, Mas kamu anu tipake coblosan iki sik enek Mas. Ya Allah, aku juga. Ya ampun. Bene Mas lek ngompol ben ngompol pisan. Dan tabun wis lak isin aku. Alah. Dengarkan ini Mas Enggi. Untuk daripada sirahe ngalung sakit cinta sakit rindu yen bengi rapi turu yen awan ratu yen mangan kabar tansah apa iya Mas? Sumpah apa jalukmu bocah ayu aja guyang guyu. Mas. Lali anak, lali bocah. Lali wayang lali beto. Rasane wong lagi karo pilih bocot apa pilih urung.
mong gantung rasane sewitu ning awak guru lupa dokar mlakune wong sabar mesti kelakon wong sabar mesti waduh bapak lawaduh biung anakmu wong geblung kapan diko paring tulung iwak cucuk lebu neng karung kebacut alias kadung ketene sawi ayo Mas Anggi Saya ucapkan selamat malam kepada perwakilan jajaran Polsek Sumber Gempol juga Pak Babi. Selamat malam, silakan duduk. Yo, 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 yo,
Anggi. Mas Anggi.